Rutinitas sorene inyong ya kue nyagak wit lombok guys. Nek nanggone Rika iki basane apa lah ya sing wit lombok iku disogipring ya tujuane ben ora rubuh lah ya disangga ya guys nek bahasa Jawane. Soalnya kan lombok kan gampang rubuh nek misalnya kena angin ngono to lho yo guys. Jadi kita iket karo rafia karo pring lah ya pringnya seanane baik guys. Iki juga pring nemu guys, nemu nang kebone tanggane hehehe. Aja salfok lah ya guys karo sukete sing rimbun. Guys sengaja guys sukete kon rimbun soale nek dibeduli kuwi becek guys benyek latare. Dadi ya beli poran lah ya guys. Iki nyong nandur wit lombok iki karo ceting guys, ceting berkat kayak ngeranu kan kadang ana wong ngirim guys. Lah kue cetingnya kan nimbang ora kanggo, nimbang akeh banget tak kumpulna tak tanduri lombok iki guys. Alhamdulillah wong tuku 5.000 bene ora salah duwei 20 kaya nih guys. Akeh lah ya guys diimbui malah. Ketok tanduri ya alhamdulillah pada urip. Ana sing mati juga guys. Soale dicoker ngayam guys. Ayamnya rubes guys. Ngerana tanduran kuwi ngerana urung gede urung koko dicoker guys. Ki benu warawiri dicokeri cuman ya telaten guys, telaten tak sugi lemah maning. Tak dandani ben ora rubuh. Alhamdulillah urip guys. Ki juga salah siji lombok sing wis gede gue guys, wis berbuah lebat kayak wis tua lah ya guys ya paling ya meh mati kayak niki guys. Tapi nih wongan wae gelem wah ya beli tak jorna disit. Kena sebelah kene juga anak guys, telung jendil wit lomboke, layu diikat kabeh pokoke ben adil merata. Nek ora diikat kabeh engko ana sing iri dene nyongorok ay batir dijereti nyongorok kayak kuwi lho ya guys. Anak-anak bae sing nangguri umah juga anak ya guys tak iketi juga guys ya moga-moga lomboknya pada subur sehat uri berbuah lebat.